mulanya masyhur barang setan iri bek menungso tobaté ditompo nangis. Nangis kepengin tobat, masyhur tengene kitab kita. Barang kepengin tobat ora iso liya kecuali kudu komunikasi mbek pangeran. Dene rada jalur mediasi, satu-satunya jalan lewat Nabi Musa. Mergo Nabi Musa kalimuwo. Nabi sing dinas Quran wa kallama wa Musa taklima. Barang setan nangis Nabi Musa ya iba juga. Ya wis aku tak matur pangeran, yakin ki kepen tobat. Ya yakin ya kalimuwo. Mun kula yakin kepen tobat. Ya tak atur pangeran. Nabi Musa matur pangeran Gusti piye-piye setan niku masuke jenengan. Niki pun kepen tobat, kedah jenengan kei hak tobat. Piye-piye setan niku makhluke. Akhire Allah ngendikan, "Ya sa, tak kei hak tobat." Tapi ana syaratnya sito. Kon sujud ning kuburane Nabi Adam. Mesmu iku tok san, mun Gusti niku tok ya. Enteng ana jan. Kandani setan, "Piye ya Nabi Allah Musa?" "Ya, Allah ngeke tobatku seneng setan, syaratnya mesti sito." Kowe kon sujud ning kuburane Nabi Adam. Wong nang ngontak setan. Aas judu humaitan waqat la asjudu khajan. Piye to? Zaman urip aku mau sujud malah mati kon sujud. Musa nang oh, dasar setan. Aas judu humaitan waqat la asjudu khajan.